Pokoknya ada sholat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengen Allahu Akbar aku rong hadir baleni. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangunnya pangeran butuh hadir tapi hadir pangeran ora piye-piye. Lah jare kancaku nek ana was-was, wong samu pangeran perhatekno salatmu wis dibarno. Ada was-was bareng. Serau sawas wong pangeran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ning Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah wong kula mawon ben salah lah. Kan kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud cara setan wis kakuatis. Wah sujude kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener Allah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kakuatis. Masyhur setan ana sujud ku nangis. Hei Bani Adam, kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah, kowe untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong ora ora gunane sujud neraka kowe, wong ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Ini kadang balik bidat, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya sak uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya salat kalau ndak khusyuk? Salat ora ono artine. Diundang loro-loro ora gunane salat. Salat gunane eling pangeran, tapi atine ra eling, tetep ada ritual sing nunjukno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus ra eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kalau wong eno sing ora paham seketune sapi Nahdlatul Ulama apa wong wis mikir ya. Wah, mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah semikir ya. Cara setan iki, wah kedua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis tetep lumayan wis tak kandhani kok. Ya terus katen kula terangno ya. Wong wedok iki tetep diwatak wong wedok. Kepingine disayang, dikasih. Iku kula baleni wong wedok iki tetep nganti mati ki mentale wong wedok disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengen diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar yang wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah napa macak. Napa? Macak. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali. Di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita. Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasil. Sebab itu nak kowe ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktunya. Waktu kon temu padha wong anane. Contoh paling gampang ya ten, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya banyak. Iku wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Iku piye ora njogo tubuh. Ngono sing guru jare ra krumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut, napa? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Apike iku kowe di pondok gede apa cilik? Ini bakas antar wong alim. Apike ilmu kita manfaat ta ora? Apike kancana no fase apa ora? Apike iku piye?
Yo ulama sing gak tahu kancanan ulama. Alasannya masuk akal. Aku nak ketemu podo kiai ini, aku penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, iku mulang didik. Sehingga kiai ketemu kiai sering yo rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya gak bener. Tapi ono ulama sing seneng ketemu wong bodoh, alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok ku dadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, napa? Wong wedok wis ora tok, napa? Lah kadang lanang ku sering jagoan mek wong apa? Wedok. Sampeyan tak critani Sufyan Ats-Tsauri ku nate ketemu kanca ulama. Imam Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian, ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbun anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita ini podo-podo kaulane setan, kaulane riyak, kaulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya, engkau nang aku di mental istiqbat, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali, dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kasih. Jadi wong wedok Yunas, sehingga dawe ulama, kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok gak mungkin. Paham gini, ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Di Pulau Bali ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Nanti cara kulo kiai itu kadang ya bek tukaran. Mereka barokah rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku bek kowe iku mau podo-podo tazayun, pepaes-pepaesan, itu mentalnya wong itu. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok gak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun gak gampangnya, kau sampai terus gak ngamal. Kau nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek picek, cek nggaut, pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini. Gue misalnya wis sholat terus takbir maca Fatihah, maca surat, eling ngemen dhuwit. Eling bar kita ora, engko mulai jamu bojo ta ora. Atau misalnya kita dadi imam eling makmumku setuju gak be wacaanku piye. Itu cara Sadiliyah gak salah blas. Oh, iku kabeh kesalahan dalam ibadah cara madzhab Sadiliyah iku gak salah. Alasan madzhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Nggih, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau hafal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan madzhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya madzhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadah ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Mergo kowe gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan.
Jadi diwalik cara berpikir madzhab berapa? Syadzili. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nafi itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan itu melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Mbah Nafi itu gen Mbah Dullah. Itu beliau cerita, aku dhisik iku Pak. Pernah mbah sama saya kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngerasa orang alim, orang bener. Akhirnya aku gelem mulang, dikandani kiai. Celuk. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafik muni wedi salah iku tawaduk, no? Tuwang. Lha apa kowe nabi dek wedi salah? Sing ora oleh salah iku nabi, ora nabi dek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Yo ta. Lewat wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat ya wedi aku pe sholat aku tidak ditompo. Wedi ra wedi sholatem piye? Raine sholatem ndak nganti. Misalnya ke semaan wah menculote ya akeh. Komnas sing nyemak awang-awang mau mendelok pojok itu. Ya mesti ra ditompo mbek pangeran nak nuruti sempurna ya to. Ya mutasi kumpang dua harus mengkosok rafal yuri tunggu cuci kotor gue ya raro. Wong cara batini bu akhiri wal asri usi nyemak ya raro. Mau mana itu samsu kura itu nuju mengkatur itu jibalu sih bareng apa? Ida jati tomalu gue buat kendi sih kita sokoh ya. Lucu sumpah gue. Wong sih nyemak mau delok pojok itu. Saya kulus terus. Innaka idzal lamina dzalimin terus pojok itu. Enggak yo dungane khataman. Mane kula dikonco hafid bocah lan nek donga barik lana ya Allah bijibtil Quran. Kok iso mau ngicipi dok asline ora sempurna. Kadene aku ngerti nek gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Jadi kalau balen malih ya, ciri khas mazhab Sadili itu adalah wong ora oleh ngrasa salah. Ya, Imam Sadili itu di murid alim jenenge Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Sadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat itu kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Sadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomong. Piye setan mangkel, piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbirno. Setan wis mangkel. Wes ki pas iku eling utang lah. Bariku kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke donga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Piye-piye ke ditakdir sujud ku minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Misale zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Ya mesti keliru ya jajal semaan wis cepet. Jajal wis sing hafid lah. Orang, wala baru kalau dia dulu wala kulis yang kotor itu kalau kan mau hadir dia belum mau wala situ. Wah dan ketika Furrohim Basil Hakim Jorarroh, pokoknya ngerti wes. Wah sucu-sucu, mama iya tikum bima imain. Ini gue tak sing fase sing kena dirungokno. Harus selesai ada kan. Nunggu kalau mau suruh mana tapi dia mau terus bilang mana. Cerita rumah mana baik tak kalah Allah lulus. Bu sucu-sucu yo kok terus. Padahal dengan wabikul li harfin. Perkara, macamnya orang sangono, wabikul jus entok, enak per huruf wes melengkar yakin tak jamin wes. Orangannya fakta, kan? Kemudian ngerti sing nyemak wong awam, sing nyemak untuk pojok itu, iya kan? Nah antar hafid malah konangan. Kita tidak pernah sempurna. Tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan. Zaman gini kok ana wong sujud, zaman gini kok ana wong sedekah. Zaman ini kok nang maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ana tempene.
Terus ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ono lauk pauke, gak ada 4 sehat 5. Terus ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Padha kita diparingi salat, bentuke salate kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling dhuwit, salate rapati bener. Tapi ku peparingi Allah. Banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak salat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh. Ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Nah kowe memaksakan sempurna akhirnya tadayyuk bil ibadah, taharruz bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah, sesuatu sing menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kowe nyifati ibadah iku problem. Lah iku wayatus syaiton iku cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye-piye, kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nak gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal. Lah ninggal ngamal itu cita-cita terbesar setan. Lalu cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kowe ditimbali Allah ruhin rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong siap piye khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung salim, memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang udah dhewe Banafek. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang tenan dhewe piye. Meneh saiki sekabundut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Yang gue kok pengen bener, bangunin Nabi tapi. Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ra nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe iku sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan baleni ganti nyampeni wong bahas malah. Ada kepengin Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangunnya pengiran butuh hadir tapi hadir pengiran ora piye-piye. Lah jare kancaku nek ana was-was, "Wong samu pengiran perhatekno salatmu wis dibarno." Ada was-was bareng. Serau sawas wong pengiran wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu nih Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah wong kula mawon ben salah lah. Anu kula nek salat itu puedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud, cara setan wis kakuatis. Wah sujude kita wis kakuatis. Pas sujud ora bener Allah, tapi setan roh penampilan nang sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah. Kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lho wis iso nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk mending ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe. Wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artine sujud nek ora eling pangeran? Nek kadang balik pidato, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Wah, maksudnya sak uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat tidak ada arti ini. Diundang keloro-keloro tidak ada gunanya sholat. Sholat gunanya eling pangeran, tapi artinya eling tetap ada ritual sing nujono kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih ora pati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nak ngono. Senajan to sing muni ora pati paham pokoke NKRI harga. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Ya kalau wong eno sing ora paham seketune sapi Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wah, wis mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mikir ya. Cara setan iki, wah kedune la ilaha illallah Muhammad Rasul. Wis tetep lumayan wis tak kandhani. Dadi penting supaya paham ya. Jadi wong kepengin sempurna wis satu kesalahan. Kepengin sempurna tok itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane hikamu di antara munajat mbek pangeran ngeten. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu.
Ilahi kaifa la tuhsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kowe iso salat itu kersane Allah. Kowe iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok ora apik piye wong kita salat itu dikersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa ta. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepen ditampa iku ujung-ujunge ben mlebu swarga kan ya ta. Terus kepen ngeloni widadari ya kelakuane mak ngene iku to. Lah lha opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben mlebu swarga ngeloni widadari ki ora butuh ngeloni widadari ape porno aksi iku. Porno aksi wa pornografi sampeyan wewe bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa taala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wes ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate ndonga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kowe ora kaya aku ya gak apa-apa jenenge ora pati mikir paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Berswarga terus ape wopo jajal kene ane swarga aku takok. Pak moko jarane widadari. Kowe kok mulai. Iku amarga kowe kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah ku sungkeman ning Allah Subhanahu wa taala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wes ditakdir sujud luar biasa warka'u ma'arraqin. Wes matur nuwun ya Allah jenengan takdir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Dadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mawon jenengan takdir salat Gusti. Sak kula mawon jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran, diturono Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat ya. Sak kula mono jenengan takdir maca Quran. Ki ora usah mikir. Aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ki hadir ya sapa? Banggune ki Abdul Qadir Jilani apa kepengin sempurna. Aku paham Quran tapi ra ro maknane wis ro. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasira. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah manane dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuhe ku ilawa wa fillah walil